Wahahaha, Buta Terong. Wahahaha, Buta Ijo. Kepiye kakang, kepiye. Iki mau non di wonge. Ora ngerti, lemang buka endi. Wahahaha, mawon ning kene tapi tak golek tak plengaki barang iku aku sih aku bileng liur. Wah, masa cepete mbayani nganti ilang. Berarti iki mau digondol wong iku mau. Sapa mau Buta Ijo? Nek ora kleru iku jenenge Bagong. Wah, kurang ajar. Iki ora sida mangan enak iki. Wah, engko nek kakang buta pun teko iki iso murka. Lho. Endi Buta Terong iwake? Wah. Kelepatan kakang buta puno. Lho. Kelepatan piye? Iki mau persembahan makan malam iki wis ilang. Wahahaha, kok iso piye ceritane Buta Terong? Nganu disrobot Sontoloyo. Wahahaha, Sontoloyo. Ya kakang Buta Penok, iki mau sawise arep tak gelek karo kakang Buta Terong ana pawongan mlani mlebure. Ya iku nek ora salah jenenge Bagong sing wis wani ngecolno. Piye iki kakang Buta Punuk? Kopi ya? Tadi padi gundul sing bakal dipangan awake dhewe iki ucul. Iya, maape kakang maape. Wah, bocah. Iki mau ucul. Wah. Ora iso diandalno kowe Buta Terong. Waduh. Kowe Buta Ijo. Waduh. Wah. Sepurane kakang, sepurane. Ya. Nek ngono, kanggo hukumamu. Ya, tak buat nang alas golek panganan. Wah.